Nangkil Bito lan saban-saban akan Gagas ketaring tias Kang sami sumewa tan ana kadanging pun kakang Adimas Harya Prabu kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh Koko Prabu amiji dhateng ri paduka kula pun Arya Prabu marmo kadang para siyadi ingsun iji marak mangayun hayu dadi guguping atinira Dimas Arya Prabu kawula nuwun inggih Koko Prabu dupi kula tampi timbalan paduka Koko Prabu raos sing manah pindhanipun kambengan salomba pinanjur wonten ing alun-alun katempuh ing Marutagung dahat kumejut mitiré Carupara kaliyan Maras ananging dupi paduka marak wonten ngarsa paduka Koko Prabu raos sing manah asrep yayah siniram tirta ayu wanci enjang datan pisan anggadhahi raos Maras menapa ta sababipun karana di paduka ngrumaosi andhap panggenan kula turta sawetawis anggen kula suwiteng marapati ambek bilih ri paduka anandang dosa alit saged ageng dumugining pejah Boyo sinten ingkang kepareng murba masesa nguhung paduka Kanjeng Koko Prabu. Tembung padhak wadana kakurepna wonten ing abahan kapanduka Warastra Lungit. Sampun to ingkang siyang sanadyan to ratri. Sampun kula unjukaken wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Bebasan sarah mungging laut. Kula mungging rapat dan sumangga anggen paduka badhe murba dhateng ing paduka kula. Kawula nuwun Lahatala kejaran panampa munduran kula nandhang dosa siadya ngaturake pati urip ana binicara sagalak-galakaning Sardula Gatan Kuwawa mangsa marang Gogori Dewi apa maneh tumrap jeneng ingsun marang kadang para siadi kaya isih akeh hambek palimarmaning karakton hawit sapa ta ingkang kawogan ndabate ngrungkut ngobori pepeteng ngejung gumbala ruwet amung kajaba Yayi Harya Prabu kawula nuwun inggih Koko Prabu saklangkung bingah raos sing manah dene eri paduka kinacak dhateng sasamaning adasih Napa nganggen kula marang rasa paduka Koko Prabu? Kapareng kula cumadong dawuh menggah menapa ingkang dados wigatos sing pahemaning dinten menika? Adimas
para dikapara ngayun ingsun babari wigatining pasiwakan jroning dina iki. Hanjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana Dimas Harya Prabu marmane siak diadoh ingsun mawe cerak kaya ndak araketake wigatining pasiwakan jroning dina iki ora ana liya hamung kajaba anggon ingsun menggalih marang kahanan swasana Praja Mandura saka petunginipun Kakang wis ana jroning Tri Candra kalungguhan iki. Kabeh para kawula Mandura padha darbi rasa panggresah. Panggresahing batin nganti kawektu lumantar lati. Padha darbi sesambat lamun to ora antuk pengayoman saka kabeh para pamangkraja. Apa sababe dene kabeh para kawula padha sesambat mangkono? Katitik saka akeh rerusuh-rerusuh ingkang tumempuh ana jroning praja. Oh, adikku, adikku. Ing mangka gegadanganing pun Kakang ingkang lenggahing gampar ngenteni keprabaning Swarginjeng Dewa. Garapi pengajap sak bisa-bisa pun Kakang kudu ngupaya marga supaya para kawula Mandura padha bisa ngguyu kuwi nganggo cara kepiye. Awit lamun to kabeh para kawula kuwi padha bisa ngguyu ateges uripe wis kasinungan katentreman kelawan kamulyan. Oh, adikku, adikku. Jebul wis luput saka ing kekudangan mrucut saka gegendongan katitik akeh para kawula Mandura kang padha sambat kalewantan labet katempuh marang gedhening rerusuh ingkang ana jroning praja. Mula yai dikandhenganipun Kakang sawetara iki durung bisa miyos saka kedaton mongko siadi ingkang basan
Pinangka dadi wakilipun Kakang Hangasta marang Bambang pengalum-aluming praja. Goreh lan tentreming praja kuwi ana astaning Yayi Rukma. Daya-dayapun Kakang mundhut pawarta ingkang saknyatane. Kepiye Yayi? Apa pancen kabeh para pamong ora padha mbudidaya miturut dalan kang wis ginaris? Lan gedene apa padha ndaloya marang kewajibane sowan-sowan? Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Saderengipun Ripaduka ngunjuk atur. Langkung rumiyin Ripaduka ngaturaken tebah Siti Segul binduling ron klapa. Apuran tohan mbok bilih wonten lepate ngatur kula. Nun inggih. Bilih Paduka sampun midhanget pawartos ingkang sampun kadhawuhaken. Pamanggih kula nun inggih mila leres menggah swasana mandura dinten mangke. Nembe ketaman resah ingkang sakelangkung ageng. Duh Koko Prabu. Salebunipun sedaya para pamong inggih boten kendhap. Anggenipun sami nindakaken dhateng kewajibanipun sowan-sowan. Malah kapara sedaya para pamong ngatingalaken gumregeting tekad ingkang sadaya menika wau kepengin badhe adamel dhateng yuwanan negari Mandura ewa semanten Koko Prabu. Badya sampun amres riwe makartining sedaya para pamong taksih wonten kewala sambi kalaning lampah ingkang mahanani dhateng goreng nagari Mandura. Ingkang menika Koko Prabu gegandhengan makartining para pamong menika benten kalian kawajibaning para prajuriting praja. Kaparna Paduka Koko Prabu tumulin mundhut katerangan dhateng kadang kula ing lisan Purambok bilih Yayi Ugrasena saged atur katerangan ingkang saged mahanani lejaring panggalih Paduka Koko Prabu. Mangkono Yayi, kawula nuwun inggih. Kadangipun Kakang Dimas Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu. Hamiji dhateng Paduka pun Ugrasena. Kepriye Di? Siadi ingkang dadi sapu kawat ana praja Mandura. Ananging uger tinakenan resah menika wau dhatengipun saking ing Sengkapura. Wis rerusuh kang wis padha cineka dening Kang Wajib kabeh padha ngaku lamun tok asal usule saka ing Sukapura. Lamun tok giduwing praja goreng negara iku sangkane dudu saka ngendi-endi nanging malah saka kulit daging dhewe. Kawula nuwun kaluhuran dawuh Paduka Koko Prabu. Iya. Yen mangkono jumbuh kelawan batinipun Kakang ingkang adoh sadurungipun Kakang wis ngraita. Lamun to pun Kakang Astapusara Praja iku bakal ana ingkang ngobak-obak dudu saka sapa-sapa ning malah saka jero negara dhewe. Yen pancen mangkono Dimas Ugrasena, aja sepening pengati-ati aja ninggaling kaprayetan. Sakabehing Durjana sekabehing rerusuh ingkang wis padha cineka dikunjara sawetara lan dipatrapana pidana ingkang timbang kelawan kalupurane. Kawula nuwun inggih dhateng sedika ngestuaken dawuh. Yayi sekarone bebarengan karo pun Kakang Ayu padha nggedhekake panalongsa kunjuk marang Gusti Kang Akarya Jagat. Marga ngene ngono, sifat manungsa mung kuwasane hangupadi budidaya marang gelaring tata lair, nanging sekabehing pepesten amung Gusti ing ngasta. Mula Yayi pinangka kanggo nyuda dosa nyingkirake ing keluputan, sranane mung tansah nggedhekake panalongsa
unjuk marang Jawata miturut dalan kapercayan kang wis padha masuk sowan-sowan. Lagi cawan sabdo Horkang sumewa Kekering pasewakan Kathah samya naraka wonten dirada mata pedhot king wantilan saweneh anarko tilar pandengan gles nindya mantri haniti preksa daru naning kita wis ning gati ya sowan Narasendra gawe kaget ana wigati apa pangarasaning para simbah kawula nuwun inggih Gusti atur wuninga saha ingkang sami seba angaturaken bilih mangke ing Stinggil badhe wonten tamu ingkang marak sowan sapa kang ngarsa sowan katingal Gusti kula saking Sengkapura nun inggih Gusti kula sang Pangsadewa miladalah yen pancen mangkono para enggal matur marang Gusti Nusa ing Sukapura
gene nyeranti sawetara dene aku bakal munjuk atur mesaning Koko Prabu. Nuli ngestuaken dawuh. Dimas Ugrasena makarya kagiat ana apa? Kawula nuwun kapareng munjuk atur ngarsa paduka Koko Prabu. Geger ingkang samyan nangkil pangarsaning para siba sampun atur wuninga bilih mangke putra paduka pun kangsa dewa badhe amarak sowan. Lah dalah. Putraku kangsa dewa bakal marak sowan. Kawula nuwun inggih. Mas merenggal dawuh marang putramu si Kangsa pun kakang kepareng nampa marang sowaning Atmajaku nanging mawanti-wanti pitungkasing pun kakang aja nganti pasewakan iki ginawe bubrah. Kawula nuwun paramadal pasuwanan. Iya aja kaya bocah cilik lagumu lang-langing driya mangu mangkung kangguan beriman leno tanpa ganin sampun mandhap saking Siti Inggil Sang Ugrasena. Sakula griya marepeki jumateng Raden Baswara Kangsa ingkang sampun nengga wonten ing pagelaran. Sasampunipun pinanggih Raden Ugrasena griya andhawaken dhateng pangandikaning Kang Raka Prabu Basudewa. Nalika sampuna Sang Baswara Kangsa dupi sampun kalilan narasa marak sowan, sakula griya anget busanane akarya ebah sowaning Sang Baswara Kangsa. Soto manggih krama lir soto hametarangan sowaning satriya ing Sengkapura Sang Baswara Kangsa
katingal lumaksana nardap lengkeh-lengkeh angika padha. Mangke dipicak ing ngarasana tumangsah sumembah lenggah tumungkul amari kelukaya kanjema pertala mukane. Bocah sangya para sumewa. Pating kleset padha sedawa jawil jinawil samiruwang. Ing batos samyang raos apa baya wigatine. Dene Raden Basuwara Kangsa. Katingal magito hito marak mring arasaning sang katon. Sang Nata Prabu Basudewa katingal kagiat Gurawa Kasar. Saking deringing driya kadinggal-inggal kadangu ingkang putra sang Basuwara Kangsa. Soroting pandam sumulak hamagangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Sang Hyang manahipun sumungkem guling ton mangrepo tentik branto ulun tadah runtik Nuwun Amit pasang Kalimantabe sinabeto ing Iloduli kalapato ing tulah manu. Jeng Dewaji putra Paduka Kangsa ingkang marak wonten ngarsa Paduka
Jeng Dewaji putraning sun bocah gagah putraning sun bocah nyeleneh ulu bangsa padha kanthi karaharjan sawaning sira kula marak ana ngarsaning sun kawula nuwun nuli dhateng kagahan katedha kalengga murda sih pono kalaminipun paduka Jeng Dewaji wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandaping pepodo iya nggih putraning sun bangsa ingsun tampa sira ngaturake pangabekti pangestu ingsun tumrap marang sira kula kawula nuwun kecandhong asta kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripe putraning sun wong bagus nggih para kangsa samirharja sawanipun anggih saking Sengkapura Paman Harya Prabu Rukma sampun kula tampi paring perbaginipun paman pangabekti kula katur oh iki nggih sangat anggen kula nampi putra kula Baswara Kangsa Samirharja nggih paman Ugrasena sampun kula tampi bukti kula Pak inggih kula tampi dawah sami-sami akarya kagiyating pun bapa sira kulup sowan mring Siti Inggil Praja Mandura pesemone kaya dene Warastra ingkang lumepas saka kendhenging langkap gita-gita sajaha mengku wigati ana apa kulup yen wis asat rewemu sumeleh rasa penemumu tumulinggal matur marang jeneng ingsun kawula nuwun inggih Jeng Dewaji sawanipun putra paduka pun wara kangsa ingkang sepisan kula ngaturaken pangabekti ingkang sampun kunjuk angka kalih kula sampun dangu mboten sowan wonten kersanipun Kanjeng Dewaji rumaos kapang manah kula ngenuti bilih kula menika atmaja paduka ingkang menika Jeng Dewaji kados menapa asoping manah yayah ron langking nyadang tumuruning riris satemah kejawan mangsa labuh sareng kula sampun marak wong ngarsa paduka Jeng Dewaji iya nggih aturmu ingkang mengkono iku mau nuduhake sira sawijining atmaja ingkang tuhu bekti marang Sidarma. Kawula nuwun. Ini jangkep ingkang kangka 3 Jeng Dewaji. Langsung malah kepengin sanget kula menika badhe gadah panyuwun wonten ngarsa paduka Jeng Dewaji. Awit wiwit timur ngantos diwasa gajengipun kula menika dereng nate gadah panyuwun wonten ngarsa paduka Jeng Dewaji. Iya nggih. Yen pancen panyuwunmu iku ketemu lumrah kaya dene sepadane mbok menawa pun bapa ora bakal kabotan wis sak mestine nempuh basan anak polah bapa kepradah ingkang mangkono kula karepe panyuwun apa mara tuminggal matur marang pun bapa mekaten Jeng Dewaji penyuwun kula ingkang sampun kula gonta saking kasatriyan menika menawi kenging kula perang wonten 3 perkawis penyuwun kula wih latar antarane apa wae ingkang sepisan Kanjeng Dewaji menika putranipun pinten? Iya mung siji sira kula. Menawi Jeng Dewaji benjang sampun mungkur saking ing Singangsana negari Mandura, lajeng sinten ingkang kepareng ngasta pusaraning praja? Menawa pun bapa wis manjing ing alam kabrahmanan, mestine ya mung sira kula ingkang kawasa nganggahi dampar Mandura. Allah. Syukur mangayi bagya sekti jimurung.
Tawi pancen kula ingkang ginadang pinjang gentos keparaboning raja. Nai panjenengan kangge anetepaken dawuh paduka Kanjeng Dewaji. Kaparenga kula enggal kabiwada dados pangeran pati. Ingkang tundhanipun ing benjang sampun ngantos sungsa tebih menawi kula kapatah anggentosi keparabon paduka Kanjeng Dewaji. Iya nggih. Atur ingkang mengkono iku mau bebasan ngelingake wong sing lagi kelimput. Upamane sira kulup kuwi ora matur mbok nopun bapa nganti durung teka kono anggone ingsun mikir marang sira kulup. Oh iya nggih. Iki mumpung ana kasiwakan agung sineksen dening kabeh para narapraja. Jagat saisine Leksenowo. Wiwit dina iki sira kulup ingsun wisuda dadi pangeran pati haji juluk Prabu Hanom Basu Warakangsa. Batala. Nyaya kajugrugan mungkirkan sura kabelah para samudra metu ingkang manah kula. Ini paduka sampun kepareng. Hambi wadha jumateng ingkang putra jumejer kados Prabu Hanom. Mangke badhe kula biwarakaken dhateng sak jawining setinggil. Kula pangsa iki. Wondene penyuwun kula ingkang mongko kalih. Kula menika sampun akhir diwasa. Mongko sabarakan kula sedaya meh sami sampun ngembang kutha. Ingkang menika Kanjeng Dewaji. Kepareng mboten kepareng kula nyuwun palakrama kaliyan paduka Kanjeng Dewaji. Anadala. Iki sing tak arep. Pancen jeneng ingsun wis darbi penggalih. Besok kapan anggo ningsun? Bisa kagungan telu mantu. Hambi wadha marang sira kula. Wis binuka rasamu. Kepingin bakal nyuwun palakrama. Oh iya nggih. Yen pancen mangkono pun bapa ora bakal kabotan. Lamun sira kulup nyuwun palakrama mbok menawa wis darbi padikan sawijining wanita. Yen widodari anak dewa sapa yen putri anak ratu ngendi yen ndang anak pandhita ngendi kula merenggal matur marang jeneng ingsun. Kanjeng Dewaji ingkang kula pilih pinangka dados jatuh krama kula menika wau sanes atmajaning dewa sanes putraning Nalendra. Nanging putranipun tiyang pidak pedaraan loro namung saudon, tiga namung saurupan. Namun atmajanipun tiyang alit. Sapa? Nuri wanita ngwingking saking Widara Kandhang. Yoganipun Ki Demang Antya Gopa, namanipun Dewi Lara Ireng. Menika ingkang kula suwun. Kula Basu Warakangsa. Nuwun kula. Ayo kadhak pun bapa iku menggak marang kareping sira kula. Mara tumuli pikiran dhisik nggih. Ayo nganti sira kula daya-daya nyengkakake sing dadi karepmu. Anggonira milih marang wanodya saka Widara Kandhang kuwi apa wis tok petung kanthi genep. Lho pripun to? Menggene nggih. Sira kulup ingkang ingsun udang-udang bisa ngluhurake asmaning pun bapa munggah ngluhurake asmaning negara Mandura. Murakabi kabeh para kawula. Ing atase sira iku atmajaning ratu kok mung kepengin bakal dal kelawan anak ing Demang. Iku ora ateges sira kulup ngluhurake marang asmaning raja ning malah para bakal marasatake marang darajating pun bapa. Yen anak bupati
Mung gawe anak Kanjeng wae ndak kira ora bakal adoh sungsate ning bareng mung sak anak Demang. Nginjur kepiye kula? Yen bisa mbaya liyane kuwi wae, Nggir. Kuwi ngupaya atmajaning liyane Demang wae ya, Nggir. Wis sungsate kadowan ya, Nggir. Oh, ata. Mangke rumiyin, Bro. Inggih anggen kodarbe penyuwun kepengin jawab kaya anak Demang menika satunggiling lampah anggen kula badhe nglurak nasa paduka. Buktinipun menawi kula menika kelampahan dhawuh kelawan putri Atmajaning Ratu sampun pinanggih limrah. Menawi kula menika dhawuh kelawan widodari Atmajaning Dewa pinanggih limrah. Mangke menawi kula kelampahan dhawuh kelawan Atmajaning Demang ateges ngecalaken dhateng Panyakra bawa dipun kinten paduka namung nyelaki dhateng tiyang ageng kemawon nyingkur dhateng tiyang alit. Ateges jeneng Dewa Jaya ngaosi dhateng darah dhateng alit tinimbang sesamining ratu. Ingkang menika jeneng Dewa Jaya. Sanget-sanget panyuwun kula dhateng paduka jeneng Dewa Jaya. Mugi kalilana kula dalem kaliyan pun lara wiring prawi boten menika kula trimah boten para-para salaminipun. Iya jagat Ibu Bapo. Iya nggih. Yen panjen wis kenceng tekadmu kanggo ya mangkono. Ingsun saguh ngleksanani penyuwunmu nanging ingsun darbe semaya. Semaya urip. Aja jroning candra iki. Amarga sasi iki ora becik kanggo duwe gawe manton. Mengkonten ana bubaring sasi iki ya kula. Bibar wulan mriko sampun ngancik wulan sura kula sampun langkung gawat malih. Iya, nanging saranta sawetara. Mongko pun bapa bakal golek dina ingkang prayoga golek wulan ingkang kepenak. Amarga pun bapa darbi pamundhut bubaring duwe gawe aja nganti ana apa-apa. Namung baganipun sampun kasebadan lan dipun turuti penyuwun kula. Iya. Ndak leksanani waton ora juling sasi iki. Lho. Lajeng penyuwun kula ingkang ketiga apa kula kegandengan kula sampun kabiwada dados Pangeran Pati jejuluk Prabu Anambaswara Kangsa. Pinangka mahargya anggen kula sampun kabiwada keparenga kula badhe ngawontenaken tetinggalan ingkang selaminipun negari Mandura direnati wonten. Sira kula bakal nganakake tontonan sing selawase durung tawana. Lho, kira-kira apa kula? Panjenengan kula kepengin badhe ngawontenaken tetinggalan aben-aben sawung. Lho. Kira kula bakal nganakake tontonan adu-adu jago. Nuli. Kula lampun ta mengkono ateges sira kula ora ngenggoni marang jejiring satriya ingkang tansah ambudidaya marang tentreming suwasana. Bener. Semurupa kula sakabehing laku judi mahambek Dursila iku kudu dening kasongkeng muka bumi. Sira kula iku Atmajaning Ratu tumindakmu kena kanggo tepa patuladan. Lah yen anake ratu wae gaweane judi njur kepiye para kawula? Lho, kala mangsa Kanjeng Dewaji. Mboten asring, namung kala mangsa. Iya. Kula yen pancen mengkono kang dadi penyuwunmu banjur sing arep iku sawung weton saka ngendi? Lah, kawuningan Kanjeng Dewaji. Sawung ingkang badhe kula aben menika sanes sawung ngayam, sanes sawung bopongan. Nanging sawungipun jalma manungsa. Adu jago ning jagone manungsa. Lho, kula suwun
sawung saking Mandura dipun aben kalian sawung saking Sengkapura. Waduh. Anakku nggih, anak. Sedeng adu jago ayam wae pun bapa. Rada hanggondeli malah iki penyuwunmu jagone saka menungso. Oh, nggih. Apa ora teges rusak ajak-ajak ulup wara kangsa. Yen bisa mbok wis ora wae ya nggih. Aja metutu kaki nggih kangsa. Golek tontonan liyane kuwi wae. Ah, mboten. Kula menika nek sampun gadah pingajeng kedah ingkang ageng pisan, kedah ingkang ngiram-iramaken pisan. Menawi namung tiyang lumrah, menapa pedahipun kula ingkang ngawontenaken. Iya. Lah banjur tatawane kepiye? Mboten. Manawi menika mangke sawung saking Sengkapura menika kawon gedhong lara denok ingkang gudhanging Mas Pices Raja Brana kabaya modhateng Mandura. Ning kasa wangsul menawi sawung Mandura ingkang kawon isen-isen Mandura dados wewengkonipun Basuwara Wangsa kalebet ing Singangsana dados panguwasipun Basuwara Wangsa. Cocok mung taplir kinetep cocok panawi kumetu padhone lati netrandek mundarandir Malah pulang kuyen kasa kepomarang sang gedeng menurut metu tahanan. Ya jagat ya dewa Bathara Basuwara Kangsa lamun tak mirengake sing dadi ucapmu saya suwi saya nranyak wis katon cetha gedhamu wis katon letekan dadi pakartimu. Basuwara Kangsa wiwit nganti wekasan buka nganti suwuk aku wis darbe pangrasa lamun to siraku bakal jungkeng marang palengganing Koko Prabu Basudewa. Yen pancen Basuwara Kangsa bakal ndhedak negara Mandura jungkeng palengganing Koko Prabu ora susah datang nganggo adon-adon. Pamanam Ugrasila ingkang saguh dadi jago saka Mandura saguh nyelata marang pakartine manungsa kang bakal gawe kisruh ning Praja Mandura. Ugrasila wonten dawuh. Kowe kuwi bocah cilik apa wong tuwa? Panguwasa Mandura kuwi ing ngasta sapa? Ratune kuwi aku apa sira? Sira iku ana kene dadi apa? Arep ngedeki gendera dhewe. Wis kuwat kuwi arep ngedeki gendera dhewe. Wis kuat bakal pisah karepun Kakang. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Aja sok dimenuruti bramaning kakung kang mawa kepanasan. Wadalah. Sabar, Man, sabar. Yai sepuh ora mulur penggali. Sabar, Man. Menika wonten pasewakan, Man. Mboten wonten paperangan. Ewa dene menawi paman badhe nyobi kalih kowe nggih saged kemawon. Wis nggih. Bangsa nadyan sira ketemu bocah nanging aja nganti kuranging pangapura tumrap nyang pamanamu. Pamanamu kuwi pancen mengkono adate sok keras budi kurang titik-atik wani kurang ketuga. Nggih. Mboten menapa menika paman kula, pepunden kula. Alika paman kula. Iya. Dina iki kulup
Yen pancen wis ora kena pinenggak kang dadi penyuwun, iya. Pun bapa amung drema. Nuruti apa kang dadi pamotraingat mojo sira kulub. Ndak wenangake apa kang dadi penyuwunmu. Lan pun bapa amung manut kepengin nimbangi kang dadi karepmu. Lur sarpadeng sun tumilengang ngulati. Puspito medemindah kang warani. Mitring taman mugi ndadosaken pamirsa jeng diwaji sawung ingkang saking Sengkapura ingkang kula calonaken Paman Suratimantra mangke borong anggen paduka badhe ngimbangi dhateng Paman Suratimantra. Oh iya Kuraliwatipun bapa bakal cecawis ingkang satimbang lawan si Suratimantra. Gandeng sampun terwaca pareng nyuwun pamit tumuli badhe wangsul dhateng Sengkapura. Ingkang pranipun kula badhe tata-tata ngamontenaken biabar kawat kangge janging sawung. Somalih penyuwun kula Kanjeng Dewaji. Salebetipun menika mangke ngawontenaken aben-aben sawung kadhawuhna tiyang sanegari Mandura ageng alit nem sepuh Jalrestri kedah kadhawan ningali. Sampun ngantos wonten ing ngantun. Menawi ngantos wonten ingkang boten ningali kapatrapana pidana ingkang sakawat-awatipun. Iya nggih. Perkara iku wis kewengku lawan jering sumengku bakal ingsun dawuhi. Daya dewa nyuwun pamit ora liwat nyangoni basuki wis tata-tata sing sakurwati